ngingsor kulit dhuwur daging maju lupit A'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum dadamu Nabi Adam suaramu Nabi Daud rupamu Nabi Yusuf badanmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sapa dulu sapa ndeleng teka welas teka asih marang sira ingsun matep ajias marawulan surya mantep jalmo asih kama tutut cabang bayi wong sabuana kabeh welas asiha wedya karo cabang baine sirah lupit saking kersane Allah la ilaha Muhammadur Rasulullah mangap singamba singamba maning dilek legender ya kene buat temen song oh menduwur kamu menduwur ya Yai nyong do diwenehi aji-ajo yi nyong diwenehi oh yi aku gentenan ki melas lah wingi wis tak wenehi ajian lembu sekilan oh kening kadang lah sungkan wis mati ndro bisane sungkan lembu sekilan kuwi zamane penjajahan no iya pimen lembu sekilan gue ajian angger anak penjajah nembak nganggo pistol iya ngertine si nembak kena padahal kurang sekilan sakti yo sakti waduke lah sih tapi resikone lembu sekilan biyen para pejuang kue akeh sing pegatan karo bojone lho bisane pegatan lah iya lagi kelon repot gue repotnya repotnya pimen lah ngertine wis kena jebule kurang sekilan oh iya yang metu dhisik sebelum kenal etret penontonnya sih akeh asih bukan pada balik berapa utur prese gonyong gampang ajian seliyane Kyai ya wis sliramu tak wenehi ajian slenteng syaratnya nopo kon takongkon goleti kelapa wulung sing ngunduhe malam Jumat Kliwon waduh ke sakti ke mesti ke luar biasa nggih kelapa wulung ngunduhe malam Jumat Kliwon iya ampuh terus Kyai tepese dikoceti digawe sapu lan sapune disumbangaken ning masjid sing cagake ganjil 3, 5, 7 siji ganjil lho yi masjid cagake siji ambruk kok goblok kon oh iya ding lalen nggih tepese digawe sapu disumbangaken ning masjid sing sakane ganjil terus kelapane dibelah banyu kelapane dinung daginge dipangan gari bathoke nggih gari bathoke wah ki sakti men nggih mesti nggih ampuh nggih mesti nggih aduh lanjut terus seliramu gawa bathok kelapa kue tumuju marang panggonan sing paling akeh wong teka pasar ya pasar kon golek tenggon sing sering dilewati karo wong-wong ning pasar bar kuwi jagong oh nggih
Wah, ki arane topong rame Harno. Syaratnya angel lem ya. Syaratnya angel nemen ya, ki mesti ampun nemen ki. Jelas wis. Kelapane diunduh malam jemuah Kliwon. kliwon. Wah. Tepese digawe sapu disumbangaken ning masjid sing sakane ganjil. Wah. Edan maning. Edan maning. Ana topong ramene ana apa? Wah. Matur nuwun Kyai, matur nuwun. Durung rampung. Oh nggih, nggih siap-siap duh ya. Yakin ya Allah, ya Allah. Nyong lihat jian luar biasa ki Harno. Kalah ke karo Lupit iki kalah. Lupit siapa? Lupit siapa mau? Kon jagong ning kono. Tangane tengadah kaya kiye sing tengen. Kados niki Kyai. Ya. Bar gue anak limahe ditirokaken dirongokna sing temenanan. Wah, kiye intine kiye. Intine ki inti. Klimahe napa Kyai? Ditirokna. Nggih. Mas. Mas. Mbak. Mbak. Paring-paring Mas, paring-paring Mbak. Paring-paring Mas, paring pop. Sika. Sinyong dikongkon ngemis Kyai. Sampean kejem nemen ora usah dikongkon ngemis wong saben dina nyong pegaweane ngemis. Gawe lawas gitu. Oh, tapi kayak ke mbu apa no? Pimen. Anake nyong siji ning UGM. Wih, hebat ah. Sijine ning UI. Top. Sijine ning Undip. Hebat we. Kuliah kabeh. Kuliah kabeh. Ngemis kabeh. Oh. Kuliah kok. Wis kagian mangkat saiki dikancani Lupit Slendang. Nggih, Kyai. Wis pokoke tengger karo Kyai sing penting nurut Kanca Batir. Bakale oli berkah. Kula nyuwun dongane Kyai, sing ati-ati Slendang, suket godhong ngrewangi Gusti Allah ngridhoi sing ati-ati. Assalamualaikum Kyai. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.